Faslun bismi ta'ala al-wali mutahikiku fasal yang dalam asmane Allah ta'ala al-waliyun ya waliyu ya waliyu iklam ngertiyo siro annal wali sak temene wali asmane Allah waliyun apa maknane waliyun huwaiku tayo waliyun iku al-mutawalli amro ibadi al-mutawalli dat kang nguasani amro ibadi yang urusane pirpo kawulo kawulo ne wali jadi kena jari penguasa wali yone bupati nguasai kabupaten pak camat nguasai kecamatan Gusti Allah wali yun nguasai segala galanya wawa utai al-wali kumaknal mujib al-mukti artine al-mujibul mukti Gusti Allah kang nyembaten al-mukti Gusti Allah kang paring li aulia marang pira-pira kekasihane kekasih Allah sing paring sing ngoporing para kekasih yaiku Gusti Allah Gusti sing paring iku sifate waliyun qala ta'ala ngendika Allah ta'ala zalika bi annallaha dari kau tay mengkono mengkono air jaza ya piwales piwales rujuk yang Arab jazaun mak piwales piwales iku bi Allah saat temene Allah iku maulal ladina amanu kang ngasi piro piro ngake kambor iman al ladina nek maulal di mana ngasi paring ya kene wa annal kafirina saat temene kampir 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 kela maulal lahum orano kang ngasi lahum maring kafirin sapa sing ngasih wong kafir ga ono dadi wong mukmin bae sik dikasih Gusti Allah iku nek mana ngasih tapi nek dimaknani ailamu ina ora ono kang mitulungi ya kene sing wong Islam wong mukmin ditulungi Gusti wong kafir ga ono sing mitulungi bisa no akhirate wala nasir ora ono kang mitulungi wal wali teh maknane al wali wa ya al wali al qarib zat kang park wa min dan setengah saking al wali wal qarib yo qulu ta'ala ula qulu ta'ala aula la aula la ka fa aula aula park la ka maring sira Muhammad fa aula ini dimaknai qarib park maknau teh maknane aula laka fa aula fa aroka kurban mau nyuduhno Allah ka ing sira Muhammad kurban ning park wayu kaulan den ucapno lil matori alladzi badal wasmi lil matori maring udan alladzi kang badal wasmi kang sause apa gak udan pelajaran apa ketiga Marco tiko ka ana udan jar pian masa labuh. Ka ana udan terus ana udan. Kadang gunakno maknane wali, bahasane wali. Nek Quran yang ngono iku, contone Pak Dalasi apa wa wasmi li annahu al-ard. Wala wasmi ngerti wala wasmi wala ngudani atau udan wasmi bodoh mau apa mongso labuh kaya wah wae labuh jadi apa ini wae ketiga langsung kok moro udan wala wasmi wae ketika dadaan udan li annahu karna sak temene iku li annahu
oh bahasane Pak Angel ail mator ya sak temene udan ya sumu iku nresep apa mator al ado ing bumi udan resep nok bumi lho wala was ol kadang wala makna udan ana ngono wayu kelan nguripaken apa mator ha ing ardulo bareng diudani bumi wale cukul sukete mbak tak mau tiasa usia mati ini ardu asali panas bareng kena udan cukul kabeh suketeki wayu samalan den arani ala di apa banyu ya mbak tau sause mator ya udan bilwali kelawan banyu alwali banyu sing meresep nok njuruning bumi jare wani nanti wala wali kadang-kadang bimakna udan walaya zalu lan ora leren-leren opo mator mustauli alaihi iku opo maneh resep ngono wae ya gak repot alahi ing atase ndiruju ardu nguasai ardu gak popo wayulihi an nguasani opo mator ueng aladi ya ardu gak popo in amal res ila ayakmul in amal res paring paring nikmating udan al ila ayakmul sampai ento sempurna apa dalika mengkono-mengkono apa egois sampai sempurna dari wala aneh-aneh pak ya fasiru utai rahasianya kulilahi kedua Allah Ta'ala rahasianya yang betul biasa maknanya wali kok macem-macem sampai dimaknanya udan sing resep nyuruning bumi wallahu ta'ala Allah iku alladzi dat yan yunzilu kang nurunaken alad alghaisa ing udan sing nurunaken udan ya Gusti Allah mimba di masa usih mangsa konatu kang padha konatu ketiga ta plaib cara kene ketiga gak ana udan apa pemane labuh ketiga apa mimba di masa konatu rujuk sapa iku rujuk alhok sapa ail holku mbah ya pemenungso sause pelak ketiga tur ana udan sing nurna udan iku Gusti Allah wa anallahu sak temene Gusti Allah iki wanto anyele Allah rahmatae rahmating Allah al iman ing iman fi aslil qulub inala asaling pira-pira ati wong Jawa diparingi Gusti Allah kasih sayangi malah dadi wong percaya Gusti Allah nang jero atine. Ayo masih wong Inggris, Prancis, Londo pintere kaya ngono wis gak percaya kok. Ring la ilaha illallah. Kabeh sumbere teko Allah. Alasan agama apa? Agama iki putus kabeh lecah dibalikno la ilaha illallah. Aja gedhe-gedhekno sama nadikane berjuang nagomo kaya keterlaluan kaya wong Irak Iran awake perang gak karan ojo liwat dame carane liwat pendidikan sing ditata pondok nata pendidikan ditata kabeh wis gak usah ikut-ikutan orang politik mendak membingungkan ngono kok repot mundak tambah kuker gak karo jarno cek keplok ini keplok tok ayo wis nata pondok e bae gak usah ikut-ikutan politik mundak membingungkan diterusi ba'da ayan zil ya ba'da angkanat apa sause ento ono apa nironul kufri nironul kufri apa genining kapir wal mukhafalan nulayani marang Allah nguasani atine menungso tadi wong kapir gak percaya Gusti Allah lho malah diparingi Gusti Allah iman percaya
percaya sing paling ya Gusti Allah. Wal mukhalafah lan nulayani marang Allah fa amtara mongko ngudani sapa fa amtara mongko ngudani alaya ing atase kulub al matara apa udan al wasmi dalam mongso labuh ne mongso udan apa ya udan iman wa wa tematur awalul iman kawitane iman kaya wong Jawa lho malah dadakan percaya Gusti Allah gara-gara wali songo biyen sing dikirim Gusti Allah teko ngene Arab Saudi sing kono diuper-uper dipateni mlebu mlayu ring Pulau Jawa no Pulau Jawa ditompo mek tangan sedoso nah iku lho yes. Tapi kono lho Jawa geoyokan lho oh ya an sapa londo piye bisane wong Jawa dadi wong Kristen Rusia Cina piye bisane wong Jawa dadi wong PKI tapi sing menang wong Jawa teko Arab melalui lho negara Turki wong Jawa piye bisane dadi wong Islam tapi hati-hati tetep Jawa iki rebutan kon kanjen Nabi sing ngendika ngono tapi gak terang-terang muni Jawa negak antara PKI Kristen karo Islam hati-hati temenan Kristen dikuasai Amerika lho sing PKI dikuasai Cina-Cina yo saiki lopo ya saiki ya wong Jawa iki dikuasani Islam yoyoan gak karuan hati-hati wong Jawa wong Tuban ngumpul mau pimpinan-pimpinan ya tak ceritani hati-hati lo wong Tuban temenan juga nanti yoyoan ayo sing penting Islami ditoto soalnya PKI mulai merasuk Cina sing apa Amerika PKI wecak Amerika Kristen mulai merasuk oyoan rebutan presiden hati-hati temenan yang biar mulut tak kandani yoyo wong NU temenan ni iso ayo gawe calon presiden sing asli NU jokoy Lamongan ni iso kaya Tuban bupati ni sak wakile karo-karo wong NU tak kan bila sampe pusat ni iso sing salah itu sopo sing salah ini ki ya partai sing ngideki NU buak bener ngrepoti wis kene nyindir sithik kanggo ngeling nang ngene iki omong sek waktune nyindir terus saiki rebutan temenan gambar gak karuan wis ae ndelok gambar nek iso lho kiai sing pinter ngaji bukan kiai politik kiai tapi gak iso ngaji wis terus endi sampe ilang gara-gara ngerasani yo hilang ya awalul iman lil kufar wa taubah ayo dihitung kong isor ya iku dah wawa awalul iman lil kufar yo iya wawa tematur awalul iman kawitani iman lil kufar warung kapir kapir wa taubat lan tobat kapok kailok lil usad kaduang nakal nakal mis summa ardafaha biamtori aktomo kari-kari ngeruntur no Allah ing di al-kulub ya kulub perujuk al-kulub ing al-kulub biamtori aktor kelampir apa udan yang pejajahan-pejajahan udan terus udan itu apa cindiran itu apa yang ngaji kau yang ini termasuk udan ngudani sama ngandani sampean sapa mana sing ngandani gak liwat ngaji kau yang ini ki sing gak ikut untuk urusan partai syai'an fasa setitik enggak setitik faka ana koyo-koyo kelakuan wayo kail kisoh kelakuan lau taro kamat lamun tumpuk-tumpuk alam taro pira-pira udan alam tidak idna pada kata kawitan yang tanduran idmahalla wujudu mongko rusak kebaceken rusak maksudnya
rusak apa wujud-wujude nabat nang. Tapi yang ngono ja. Lho, nek dhewe udan nek kakean ya kebaceken wane jagung. Saman wisuk nalikane ngandani wong ya kudu iso kira-kira. Nek nek pondok dikake ngaji meneh sok sore gak apa-apa, tapi nek Tuban Bojonegoro ya ojo ae kadang kala ae. Pirang-pirang dino gak payu, telung dino gak ngaji blas. Gak payu. Tapi mualim yo Sabtu buwek sampai Sawal. Gak ono kosongi sama sekali. Ono sitok wis digodhak wong. Ya mbagian ngandani kaya ngene iki, tapi pindah-pindah nggon. Wa ada lan Bali apa napat lil fanak maring rusak. Hati-hati udan niku apik nek kakean udan yo kebajeken. Ngaji apik, tapi nek kakean ngaji malah bosen. Wal mautu tae mati ila an abrozahu fi auqatin makhsusah. Ila amro maring ento nekakno Allahu ing maut fi awalin ing dalam fi auqatin dalam pira-pira waktu makhsusatin kang khusus. Tarotan sijine ambalan wa bilun kaya udan deres. Wa tarotan sijine ambalan tulun udan grimis. Iku contone mati. Ono sak delan bom sekali mati pirang-pirang atus. Ono mati enggak siji. Kapan nama enggak siji maneh. Li ilmi krono re ngaweruhi Gusti Allah bil maslahah lan kebagusane li makhlukati mare makhluke Allah. Apike kaya apa ditata. Saiki wong Jawa Jepang iku yo paling akeh wong di anak loro. RRT paling akan di anak sitok. Wong Jawa bebas di anak 10-10. Lah Jawa iki penduduk paling padat di dunia nok pulau Jawa. Kadang ditata wedok-wedok manak yo manak. Apa jeneng-jeneng nah. Aku nang di bolo. Cah ben taun manak gitu kono. Bocah Kediri sing wedok. Ben taun manak, manak, manak. Tak delok anake gedene padha nang papatan. Iya ya, nang ben taun manak. Ya disumpel ta kon ono. Ono-ono biyen muridku. Ngono-ono bae ya. Sing ben taun ngono, 5 taun sitok, 5 taun sedang 20 taun papat, ya, lumayan. Lah patang taun di anak papat. Nang cilik-cilik. Sitok sik brangkang, sitok sik ngesot, sitoke mlaku, sitok ayo ngono. Nungso menungso. Nanti sampai ibaratkan ngerasa nih di wal mau tu tak usmari tarotan wabil tarotan li ilmihi bilmah li makhluk di mari makhluk ke Allah fa laha sirrul idkhal bima tatakhadzabi fa ja'ala mengkondatiano Allah laha maring makhluk di sirrul idkhal ing rahasiane nggon mlebu bima kelan barang tataghadza bihi tataghadza bi alaktila fi maratibia tataghadza asal kudu panganan ja kang merasuk ngono wae ya apa sapa makhlukati bi lantaran ma Allah filafi marotiwa yang ngatasi beda-beda ini derajating makhluk tidak waduh Gusti Allah singgawi lho kok ya ada sekolah ibtidaiyah ada sanawiyah ada aliyah watambayana lan bidup lan jelas kuaha watambayana kekuatan-kekuatan ini makhluk ini tapi Gusti Allah singgawi kaya di tonok pondok mulai TPK sampai ya S2 wa idza asyraqat alal ih alaihi wa idza asyraqat nalikane mencorong alal ihtiyaj yang atasi butuh anzala mongko nurunaken sapa Allah alaihi ing atase ghiasahu ing atase al ihtiyaj butuh ya
Boy saw ing udane Gusti Allah. Wah, ceritane bulet. Wah, kata leren ae. Divine mati kok salah divine mati ana apa leren, kok divine mati, gak mati gak leren aku. Wabillahi taufik wal hidayah waridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.